Siap. Alah siap. Kowe ku ya ayu-ayu kupingmu si selen no. Aku nggarai kupingku ki wis menuju kepada Mas Ardi lho, Pak. Oh ngono ya. Sing tak rungokne mung isi atine, Pak. Isi atine piye lek iso ngrungokne? Ya kangen karo aku, Pak. Oh iya. Empuh ket mau lho, Pak. Lenca. Iya musiknya di rase ya coba. Hujan yang sih. Nah, yo. Yo. Masuk ke